adine arep ijolan bojo to kowe? Alah boten. Sami mawon. Ayo. Piye sampean komentare ngerti gendut Lutfiana ngene iki? Lah nggih tasih sehat isih semangat atasipun goro-goro le. Nah, biasa niki yaketen niki pun do sare cah cilik-cilik niku. Iki cek melek nggih, alhamdulillah. Nggih. Ya saka semangate iki lho. Nggih. Nggih. Anu lugu sik gak apa-apa, Dik. Dik. Nah, lugu kene sik gak apa-apa. Wah. Oh, aku ora lupa. Kok ngarani aku. Lah kowe guyu kok. Masa pe guyu terus sing lakoni kula boten. Nggih. Terus semangat nggih, Dik Lutfi nggih. Pun ngantuk napa dereng ta, Dek Lutfi? Dereng. Wah, semangate. Biasane teng dalem jam pinten le sare? Jam 11. Oh, sedasa pun sare nggih. Enten ngomah jam 11 pun bubuk. Nggih. Nggih. Mas Uncek jam pinten teng omah le sare? Alah, kula niku sak wayah-wayah, Pak, agar dipuk-puk wis ndang turu to. Apa ora kuwale to dipupuk kudune malah ora turu no malah. Lah kula turu kok, Pak. Malah turu. Goreng lagi ceke nek. Nembang apa Cahyu ayo. Nyobi kutut manggung Pak Cahyo. Boy, kutut manggung. Nggih. Jan iki. Lek pendemunge bar demung ngungkuh kaya ana ngantuk turu ning kene sanding tembok lho. Nggih. Kula gumun nek dalu punika luar biasa. Pak Wahid nanggap rong grup niki wau nggih. Madangkara karo miding kiri ini Pak. Kowe melu miding kiri lho kowe. Nggih miding kiri. Ayo. Jan iki putrane anu penabuh sedanten niki wau. Sing nabuh niku. Nggih. Oh, alah. Lah sogol nek rene kuwi Mas Joko. Ora nek anakmu. Wah, balapan motor kok kuwi lek. Wah, alah. Anu niki saderengipun mengke adik-adik anu bubuk ngantuk. Napa? Niki wau wonten bebingah saking Bu Keksi. Kagem grup miding kiri niki wau. Ayo. Lu wis ndek grup WA cah cilik-cilik kuwi. Ayo. Nggih sakniki. Anu adik-adik rene sik ndak keturun kok. Engko laurung Bu Keksi lali kok. Sing arep sapa njajal? Sedi ayo Ayo jejer rene. Nah. Ayo le. Grup miding kiri sik. Rene manut ayo nang rene. Sinten? Hah, sapa jenenge? Sedikit sinten? Mas Dirga. Ayo ngene. Dir. Rina Dir. Dirga. Ayo Dir. Ayo moga kene kabeh. Nah, ngantri buke. Wah, iki anake sapa iki? Mas Imam. Kene ra apa-apa dhuwur kene lho. Dhuwur kene lho. Dir. Nang dhuwur kene. Nah. Kok mayange kendelo ayo. Nah, waduh, loh. Adek gede awakmu to karo aku. Oh iya. Sapa nek? Ki Dirga, terus Muhammad sapa? Mas. Jenenge sapa? Klejar. Weh. Iki anake sapa iki? Pak Heru sing ngendang. Pak Heru, nggih. Putrane Pak Heru. Terus sapa meneh? Rambu lalu lintas, ayo. Nek rambu. Ayo le. Yo. Engko bar subuhan nyutul le, ayo le. Ayo. Ayo. Ya diparingi bebingah saking buke. Nah. Rambu terus Bagas. Rambu niki anake sinten? Non, Rambu niki anake sinten? anake Pak Ji lha kuwi. Anake Bu Kesi. Ayo. Oh, Nah, kuwi. Rambu. Nah. Bagas. Gas. Nah. Spesialis ya apa sing apik dhewe malah kae lho. Si Bagas kae lho. Iki lah anak seniman to. Nggih. Bagas iki dudu anak seniman. Lah kuwi anake sapa? Kuwi anake sapa? Pakmu jenenge sapa le? Pak Anjas. Sapa? Nggih. Oh, kan. Sapa? Dodol iwak. Takoki anake sapa kok dodol iwak. Lah kok wis dijelaske asmane Pak Anjas Pak Anjas dodol iwak. Oh alah. Ora penabuh nggih, ora pengrawit nggih.
Oh, elok. Niku Mbah Putri, Nggih. riyen niku nate tumut latihan ibu-ibu karawitan asih prana teng sanggar. Oh, Nggih, ngoten nggih. to. Dadi angger Bagas niku bendina dolan gamelan teng sanggar to. Nggih. Angger wanci magrib mboten gelem mulih, bae mara gitu. Nggih. Bae mara, ayo Bagas ndang mantuk ke adus wis magrib. Bae Bagas Mbah Putri. Nggih. Bahkan mesti nesu mesti anak dingono. Mbah mesti ngomong sik seneng gamelan, mesti kon mulih ngoten niku. Lah mbae taun wingi niku sedo. Lah Nggih. Bagas kula takoni, mbahmu sedo wis sedih lho. Ora, saiki aku bebas dolan gamelan. Ya mungkin Gus Nul Khotimah. Kuwi lho cah elek kono lagi yang guyu. Lah sing wedok mau kayane sing wedok ta mau? Rangkung. Kung, nek kung, rangkung. Nah, iya nganti kelalen mau 5 prasaku kok. Lha iki sing ngisor ki anake sapa iki? Oh, sogel iki to. Alah. Kong, rene Kong, rangkung. Ah, go. Nah. Anu cedake Mbak Lutfi, ya, ana. Kong, Bayo jan elak-elak lah. Mas aku anakku wis lemu-lemu sik karo dirga sih ana ya. Jan elok tenan ayo. Nunggak semi Pak ayo. Oh, raku kali rambut putrine jenengan to? Niki nggih disangon niki kan. Oh, alah. Diparing Ibu. Nah. Oh, wah. Rumangsane. Oh, wah. Oh, wah. Ya. Putrane Pak Imam. Iki makmum. Iki kok. Iki rambu. Rambu. Aja ketuku iwak ya. Aja ketuku ya. Bagas berarti untuk 100 ya Gas. Karo sore mau kok ngene Pak Rianto. Lumayan to kowe melu gamelan terus kowe ya. Pokoke lek kayak treksan mangkat melu kowe Gas. Sekolah apa? Ayo. Ya ampun ngoten lho. Bendino ning sanggar, kuwi dudu anak dalang, dudu anak senimane anggar linggo mesti silone tumpang ngono kuwi. Lah ketok apa ki ngen glamakane mesti ketok, nadyan nek teleke sok-sok ya wis bene. Lah sila tumpang wisan Dik. Sing penting sekolahe sik, sekolahe sing tenanan. Lah awakmu mbiyen kok ya sekolah? Kula lulus lho kula. Kuliah? SKKP. SKKP, Pak. Apa SKKP? Sekolah karepe ra karepe. Iya. Ayo. Semangat adik-adik nggih. Anu Mas Dirga odo-odo sik saurunge Mbak Lutfi. Ayo. Iya siswa Sanggar Demes kok ki ya. Coba kaya apa? Dodo. Ayo. Coba kaya apa? Ndi? Ya, nggih. Cangkahang terus rusa sumpar lindu bumi kuncing kumalutuk kuntor katuk Kelas berapa Le? Dirga kelas pinten? Kelas pinten? kelas 4 naik kelas 5 Oh, Naik kelas 5. Kelas 5 sih cilik banget. Tenggalnya biasanya lek bubuk jam pinten? jam 3 Jam 3 pagi. Nembe jam 3 nembe bubuk. Sami kali bapake sampean. Jam 3 lagi Bapak bubuk. lek turu dijamak kok. Ayo. Wis dodo. Ayo, saiki rangkung. Ayo, dodo apa-apa, Kong. Ayo, Kong. Ayo. Dodo apa nembang? Apa nyinden? Smarandana ya iso. Hah? Ayo, Kong. Aja turu. Aja. Kosek. Turu gaene. Kosek kok arep turu ki lho. Oh iya, aja turu ya wis. Ojo turu sore kaki ana dewa ngangklang jagat yake bokor kencanane isine donga tetulan
yaiku bagianipun wong melek sabarna rima. Generasi penerus semangat Lho rambu lek ora gelem sesuk ora entuk tandul lek mangan lho ya. yo rambu Lah Mas Uncak, nanti lah rambu mangane boh ndak tanduke terus. Dadi lek dhek urung ngono ora gelem mandek ora. lah boten napa-napa semete sehat. Anakku kok enek sing ngungkuli rambu mangane iki. Sinten? Imam lukis kae akeh kae. Ngono kae. Rambu. Apalah sasar. Ayo. Rakyat. Prasasat badal karsa ning juang aku mulane babu wong urip sapar songanguring ratu utuh ikhlas Terus. lahir batin ojo nganti nemu kewo. Ngono ora gelem mayang, lek gelem mayang anakku paling lucu iki malah. Semu ki rambu ki tenan. Mayang lele aja mek sandosa terus ya. Wah gelem mayang pokoke ra omong, Pak. Wah piye kuwi ya. Mayang ora ngomong. Bu, rambu, mayang ya. Mas gelar wani kok mosok sampean rawani. Ya. Duwani Mas Brahma wis, ndur rangkung wis mayang kari sampean. Ayo. Ayo. Nggih alon-alon to sampean nggih. Nggih. Siap. Nggih saged. Nggih. Mas Lejar, napa Mas? Mas Lejar arep nyanyi. Oh, arep nyanyi, nggih. Nah, nyanyi apa? Ya nyanyi apa? Ndak nyanyi. Apa arep joget kiprah? Kiprah? Iya. Rene. Ora apa-apa lali ra apa-apa. Ayo. Ayo. Ndak delok. Ayo. Oh. Waduh, terus nuting bapake. Nuting pake. Iya. Oke. Apa? Lantarannya apa? Hadro. Waduh. Oh anu apa mikat mano? Nggih. Apa? Ayo, enggak. Loh. Hidung. Arepe nyembah bapake wis. Luar biasa. Tambahi. Ayo. Nah, Saiki ya enek sing tari kethek. Apik banget. Kidung gas bar iki ya tari semut kowe gas. Ayo. Kidung rene dong, ayo.
Lah kene le, Tung. Kene, lak kene. Yo, lak kene. Malah neng pawon iki gitu bocah. Rene. Ayo, kene. Ayo. Ayo kene. Nanti sampean malah ra. Ki lho. Heeh. Lah opo? Kono ya, dekere. Oke. Kabel akeh. Rene. Malah rene. Lah kono malah keseripet. Ah, ojo Kesetrum malah. Kowe kok kene kono? Oh, kono ya. Ya wis, kono ae cedhek karo pas ijo malah ning kono ya. Yo, saiki mikat mano ya? Dung. Kotek. Oke, kotek yo coba kaya apa? Coba iki. Yo, tetes. Nggih bayar SPP Sanggar ya. Jadi balik neng aku bakal iki. Padha ae ya. Nggih sami-sami.
Iki Mas Wahid iki bejo banget lho untuk bintang-bintang kecil semene mbiyane iki. Luar biasa. Oh, kaya ngono.